Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Nah, Ganjel apa-apa ngono nah, Ganjel iki ae, ganjel iki ae. Loh, iki ganjel ngene ning mburi ngono. Ya ora. Masa nek blangkon kok kena nggo dangir. Ate kaya makureng. ayo. Oh, ganjel iki ae. Nah, Lah. ya ya ya. Padha kuninge. Cepat wi cepat. Nah, Apa ben apa? Oh, alah. Oke. Ngono kok ya urip to, Ger. Kowe iki ben rupa kaya wong ngono lho ben didandani Mbak Nika iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune po kethek. Nah, terus lagi to. Nah, kurang anu nganggo tungkak lho, anu disusut nggih. Ah, rada dengan ngono saiki. Iki katanya rambutnya diponi. Nganggo poni. Iya. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet Lah, lagi roh bengi iki. apa? Raya nek rendone. Ya, bawa. Sing gagah. Titingane. Iki kacamata kuda. Tak ketok lho. Malah kaya selambu makam kaya. Yo, Iki moto ya, Cuk. Wah, Ora moto nesu. enek-enek. Ora nesu. biar menyatu. Silak ngene. Oh iya iki modele anu ki. Nah, Oh, Tintin, potongan Tintin ben pon ini juga. Tintin. tintin. Ayo, bawa dana kula situasi. Eh, Mas, modal dining Aryan Mbak Niken Salidri. Ayo, Mas. Pamit aku. halah. Amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit iki lho. Pamit aku kok pamit. Arep marai. Boten. Boten, Pak. Kaya pinter-pinter dhewe. Boten, Pak. Boten, Pak. Kaya suarane apik-apik kok. Boten, Pak. Boten, Pak. Dalange sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Ben apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggepi omong gitu. Jenenge tuh wis dalang ki yo ngomong kok. Kaya ora kaya kanca karo sisek kan meneng. Ya, Turu. Ayo. Pamit. Bayar marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Nah. Pamintaku uniku wae lambene nek ku. Piye lek mau kowe? masa wis ngewas lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimasito. Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama kita. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare Enek jare ini. Nganggo drama ngono iki, Pak. ora omong aku tresna tenan jare Jare. Kosek lah. Urang apa-apa ya wis jare. omong sih Jare. jare Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. piye rasane Piye rasane piye, Dok? alah sewepel karo cah kuwi Jaluan. Jaluan dek. Lah dodol Pak ya. Nimas Nimasito ase. Aku tresno tenan jare. kaya ro lho nek dikeleki Tak bumboni. Wis tambah sedep. Mau tak pek dhewe. Yo balik ke ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ah. Ayo. Pamintaku. Pamintaku Nimasito ase. serah Atut runtut tansah reruntungan. Iya, Kek, sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok. Ayo. Gue ngeterne bae suntik tambah